Sing wis ya wis. Rasah digelani. Sing durung aja dibaleni. Wis tau krungu kata-kata kaya ngono kuwi ta durung? Kuwi lho. Ngono kuwi pituture simbok-simbok jaman biyen supaya awak dhewe dadi bocah, dadi wong kuwi aja nggetuni takdir. Aja nggetuni sing wis kadung sebab sing wis terjadi berarti kuwi ketentuane saka Gusti Allah. Kaya ngopo tetep kuwi sing paling apik sebab takdir Gusti Allah kuwi sing paling apik kanggone wong sing iman. Sebab apa sing ditakdirke kuwi sing terbaik menurut Gusti Allah. Karek awak dhewe memilih untuk lebih senang. Bahasa kerennya berdamai. Berdamai dengan takdir. Sing nomor loro sing urung aja dibaleni. Maknane apa? Maknane yen enek peristiwa-peristiwa sing kurang oke, awak dhewe introspeksi diri. Terus kira-kira apa sing iso didandani.